Iki ngatur kita tembangan luwe dhisik. Coba iki mau gandeng anakku wedok sing wis nembang. Terus sapa genti babone? Babone? Ya. Yo Bu, Butuwi Kurniawati. Nah, iki ya kon nembang garapane kanca-kanca sing lagek mentas metu saka kenceng. Lagune apa? Lagune karyane Mbah Haji Sukron Suwondo, bapake awak dhewe ana ing Blitar. Lagune Sambung Wanci Dalu digarap aransemene ya kuwi Linda. Wah, Linda iki apa? Bali Sunda. Bali Sunda ya. Linda. Lah ya. Sing garap sapa to, Luk? Sing garap sing ngendang. Wah, Mas Dosen Sri Eka Widodo. Ya ngono kuwi. Ya. Ayo Bu. Dibawani sik. Ya, ya, ayo pamerno ngene wong kampunge dhewe. Ugi matur sembah nuwun Bapak Haji Sumanto sampun keparang rawuh. Oh, Pak Manto wis rawuh. Wis. Kita suka tetembangan bariki panjenengane Pak Manto tak aturi paring dawuh. Oh, ngono ah. Ya kembange bacut muni ya diwasar tak ndek kok ora kepenak. Heeh. Wis arep anu malah tindek nih. Lah ya kok ndak gelo truk. Oh, ngono ah. Lagi gayeng-gayenge kon mandek. Lah iya, heeh. Lagi gayeng-gayenge malah adek dodok-dodok lawang. Wah, wis. Iya Bu. Wange ayu. Suarane apik. Aku seneng. Iya. Lemu ora lek lemu ora standar standar pit ya prandene maksasa kar wayangan ini terselenggara terus ya ya mergo dawuh saka panjenengane Bapak Haji Sumanto. Wo Pak Manto paring dawuh ngaah mergo apa jenenge kuwi PDI nembe nganakake ulang tahun yang ke-51 wayangan gelar budaya digelar di Kabupaten Karanganyar ora mung sanggon pirang-pirang gon. Wo ngono luar biasa ya perhatiane para pepunden sing ana ing Karanganyar tumaraping kabudayan. Heeh, kabeh dalang-dalang sak Karanganyar di wenehi mandat supaya pentas ana daerahe dhewe-dhewe. Oh, klebu awake dhewe. Oh iya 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 iya. Sing dawuh Pak Manto. Heeh, kuwi ya lara-larae mergo nalika semono aku telepon karo Pak Manto. Pak, kula nyuwun bantuan genset aku ya ngono. Wah, bantuan genset. Heeh. Kula niku sanggar kula niku gamelan pun duwe wayang pun duwe. Wah, wow, mbok menawa enek dana aspirasi apa dana apa lah saka negara, wekasane nggo nukokne kula jensen nggo ora nggo awake dhewe ning kanggo kepentingan sanggar, wong sanggare awake dhewe iki wis terdaftar ana ing Kemenhumham.
ngono ah, babar pisan rong tau entuk bantuan saka negara mbok menawa panjenengan iso nglontorke. Ah, nek tuku genset kelarangan Mas Kangko, sampean kak kon mayang ae ngono kuwi. Oh, ngono. Hmm, ya. Heeh, ah, maksud 10 juta entuk genset ki, genset 5 watt. Ya, ya. Wis matur nuwun. Kapercayane Pak Manto marang awake dhewe sak kanca. Heeh, ah, pae sukses selalu. Heeh. Ah, lanjut, Bu. Ayo to sambung rasa. Matur nuwun, Dafa. Apa? Kula diwe nganu kopi tawar. Sing kae sapa? Dik Dafa lek cungpe mboten enten dadine ngladeni kula. Weh. Alah. Jebule Dafa ke cah bagus senengane tante-tante. Ora. Ya. Nadyan wanci dalu. Tan hana ingkang ngrupeta nyunta dian mong serana piranti nonano ya Bu gambarmu gong isik Bu. Cuma neng butuh wih. Ya, coba kanca-kanca kaya ngapa digarap coro Sunda Bali. Mumpung iki gamelan Bali ya wis disiagake. Heeh. Ya, wah. Aku entuk lungsuran gamelan Bali, Truk. Ya, saka sapa? Saka almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Oh ya. Gamelan Bali. Heeh. Wis ki mau tukang son ya wis tambah obo karo aku. Mas iki lek tambah gamelan Bali, nuwun sewu mikir ditambahi. Oh, lek muni sore mau. Nek nambahi saiki ra iso, tokone tutup, sesuk nek buka atukoke. Ya. Ya. Ya, tambah mic ya. Heeh, tambah mic, tambah biaya. Ya men tambah mundak regane, Truk. Ya. Yo. Garap Sunda Bali katur menjalani Bopo Haji Sumanto Mbak Eni dan Pak Lurah Jati dan serta warga masyarakat wonten ing Pulau Sari mriki. Terus.